Gahni Lagas. Yan. Nang hiburan. Lanjut nah. Lanak guys, sentok poin ini gila dah. Pemancing pemula nyekok iwak cekidah. Wih, rentengan nih saobio. Ini lanjut. Jaran bambu paling enak nih mancing tadi. Kilo tuh betul nah guys, cacingin tak sik walesane ben kene sik tinggal juga cacing. Guys, nemu rezeki. Ya lah. Rezeki iki, rezeki anak soleh kene iki. Meskipun enggak entuk iwak ya to. Entuk jamur barat, dijebol. Ngebek menapa rezeki anak soleh is ngene iki ya ta. Timur enggak enak. Sudah ge campuran iki. Rezeki anak soleh Mas Bro. Wes tak gak ngene se. Balik ning kene neh. Ayo guys, lanjut neh guys. Ini cara nih golek nilai. Oh iya, kayak cah-cah ini jalu dipelajari kita nih. Ini mas kentung nih kita. Jadi mana?
cara mengenakan lele. Lele nila, mancing nila yang baik dan benar iki piye ngene. Ngono ki enek tutoriale lho, guys. Kuwi lho sandenge banyu ngalir lho. Apa nih? Urung, jek lekas kok. Nang kidul kono cengorku keri piro emang? Eri loro. Kok ini barang enak nih lani gitu kan? Kok ini barang kok met kok ini ya? Ini ya. Nokok lah ini. Apa mas? Mas? Entuk wader, wah, lumayan lah. Entuk apa ora? Jane ora krasa iki. Oleh jamur barang. Je. Kira nek nilane lumpuk ning kene lang. Kira lang. Digedhi lang. Aduh ucul. Pe kok digedhi-gedhi lagi. Tuh, tak ruwet. Oh, di gede lagi. Ini lah, ini malahan. Kayak toh. Putih-putih, kereng-kereng barangnya. Jelak jelak itik kalau jalan ini. Cacingnya dengan nasi goreng ini ya. Tuh, nyantol. Kuasai. Apa nih? Sing putih-putih lah ketara digedhi niku no. Pucet ping pira ya Mbak Gusan? Ya toh. Hak rene lumayan. Iki. Sayange rentengane iki sing keri kono. Oke, sik. Tak jumuke. Tak jumuke sik, guys.
cah waduh ning kono lak ampuh kira ngore iki. Enak ya? Enak. Lore bareng ya enak lah. Mbak. Entah ya. Ucul ya. Pangukah ini nih. Rotok dalang dulu nih. Oh, kena Jun, kena Jun. Kena gede Jun. Wah, oh, gede lah ya. Ah, ruwet dhuwur, dhuwur karo didelok dhuwur. Ruwete parane ndi? Kena iki. Kena iki nyatau ya. Ya kena kena gede lah, guys. Wah, walasane sampe kaya ngono lho. Iya lah. Es. Iki lho, guys. Oleh iya lah. Es. Lek spote mek gur kaya ngene. Iya lho. Waduh, lah kok ya dicolne to, Mas, Mas. Cageme saiki lagi. Kuwi rasa iki pas atas sik. Wes. Awas lek nyemplung bumbang, sonene sing duwe bumbang kok. Balas dendamku gedhi to. Lek males rezeki iki ngono kuwi carane, aja mek gur cilik-cilikan. Langsung. Paitan enake. Langsung, guys. Ya kala, ya ta. Yen gak mene ngetoyokan. Ndi? Wes. Areane nila gedhi, Bro. Spote enggak meyakinkan belas spote. Tapi penting isine. Rambutane spot apik-apik. Ha. Eh mesti piye bar mancing dicemplok di col-col neneh ngono kuwi. Ha iki lho koyange mancing iki koyo ngene iki lho. Ya to. Yes. Lek bocah kae demenane nganu, lek entuk bar diculne, bar entuk diculne cah kae sing kidul kae lho. Nganu. Dei, olehmu. Sampe koyo ngono kae jurane ya to. Melur tapi cilik. Lah ya to. Wes oke, lanjut sik. Di mas setrek e puah ya kene-kene. Tak tampanane. Iya lho. Enggak nila iki oleh sak mene lho Jan. Iya lho. Iki spot berbeda iki. Kok dikira spot sing panggah wingi kae. Sejene. Lah yo kali cilik-cilik ning ta opo. Ning panggah enek iwak. Jane cacah sudah tak omongi lho iki. Lek mancing aja dicul-culne. Lek panggah dicul-culne kanji. Tuh, ngono panggah kalah dhisik karo Mas Gamo iki, Pak. Oke, ngene. Beh. Iki setrek, ana setrek meh. Eh, kae deloke. Aku mung kira Mas Jok manis. Guys, oleh guys. Ini lelek mancing enggak tahu dicul-cul nih, gampang diolah iwak. Mancing bar dicul-cul nih, ya mesti no. Wah, iki. Aku ya setrek. Coba setrek, Mas. Eh piye, Mas? Mas ora. Coba. Ayo. Sek. Coba setrek.
apa nih? Video saya tadi ini ngurusi berbagai hal juga kok ini enak video ini kok ini ben iso teko ngendi-ngendi iso no kurang biji. Itu apa merke? Maguro. Wah, lha ana ora terus iki. Wes kamerane on. Lha guys, oleh guys. Iki sak sore lek rong menteng. Telu ae. Iki ceritane malah kepang anu ya. Pindah kawetan percaya. Pindah kawetan guys. Pindah kawetan. Keseruan mancing wong limo yang ini ya lah. Mater. Mater tak ora apa. Loro. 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 Loro
gelem banget. Jebol wis. Wah, iki kok iki dhewe arang. Mancun. Wasih tak ngisek iki, wak sih omong akeh kok. Terang ngidul iki. Dapat guys. Yun, aku bias mas Yun.
Wah. Oke Mas Bro, terima kasih telah menonton video ini. Salam untuk keluarga di rumah. Salam satu hobi. Salam satu hobi. Joran bambu. Oke, terima kasih.